Hah? Senarai sambungan iki mendek sing kan. Anune ciriken. Rame kayak wong pawe. Aplikannya. Ayo, tag terus sih. Kayak ula paling gojekan kurang seret.
lintas trek. Apa orangnya semati orang gelem tenan ya. Spanning dulu. Hei. Terus mabur-mabur tarik. Ini talang-talang nih. Oh, seser-seser. Seser, seser. Persis belut, kayak belut. Kayak barakuda yo. Persis barakuda. Gede sangar sing wis ijo yang ini gede gigiris ijo gede ini. Star Trek Sentro Trek Cafe kanan kiri Trek tuh. Sentro Teracas.
trek terus. Rame nih. Ala ucul terus arep dadi pancen. Wis los nape ucul, Kak. Terus setrek terus talang-talang ya patas kini ora ana sing akeh yo bene ngetan ora kesempatan pelamaran pesta strek. Hey. Trek terus.
saya. Tahlima. Tahlima. Katakan rumah jam setengah sangang, setengah malam. Nelok hasilnya akhir 5 kilo mas. Laku mrene dek. Laku mrene. Latas sintro. Ojol. Ojol maning. Wala. Thank you.
pista trek.